percaya karo setiap proses. Dadi aja mbok bandingke prosesmu ambek wong liya ngono lho cah. Dadi setiap proses iki kadang ora mesti barang mak jegagi mbak kedabruk ngono langsung sukses kabeh ngono iki ora. Aja mbok bandingke prosesmu ambek wong liya. Dadi ana sik cepet, ana sik suwi, ana sik delu, ana sik langsung las-les ngono lho cah. Dadi awak dhewe tetep menikmati setiap proses awak dhewe, sesuk ya bakal ana mangsane awak dhewe. Dadi kaya misal kaya awak dhewe misal dadi konten kreator ngene iki. Dadi ora setiap kabeh konten kreator langsung sukses mak jegagi ngono langsung bayaran akeh mak dedel ngono. Ora kabeh kaya ngono. Sik penting ya teko awak dhewe teko sing semangat gawe video. Lek ora mulai saka saiki terus arek mulai saka kapan ngono cah. Nah kayak iki mau aku ya dane sedino iki jan rodok ngelu tenan bingung aku ya ora ndek kreasi apa-apa. Akhirnya aku malah gawe video mangan-mangan soto ngene iki mau tuku soto mek regane 5.000-an. Terus narasine tak gawe beda, tak gawe sak ngoceh-ngocehe, sak ngomongane pokoke ngalor ngidul ngomong sak kenone sak ngomongane cangkem lho cah. Sing penting aku sedina iki wis gawe video wis cah ngono wis marem kok cah.